Lah iya, iki lho kotorane Sriti Walet iki kaya ngene iki lho, kaya candhi. Lah, dhuwur ya wis ngono kuwi. Sritine sarang sritine akeh. Lah tapi saiki kok sing arah gak payu piye. Lho, iki lho. Kehebatane Sriti iki gawe candhi kaya ngene iki lho. Candhi teko kotoran Sriti. Lah iki ora berbau. Iki mek baune persis rabuk Urea apa ZA, dadi rabuk kimia. Dadi baune ya mek nyengat persis karo pupuk. Lah kuwi manuke sarange akeh kuwi. Lah iki tahun 2000 kae aku bangun mulai dari nol ora nek apa-apa. Ya iso berhasil, iso kenyataane iki lho. Lho buktine telek Sriti iki iso dadi kaya ngene iki. Kehebatane iso gawe candhi, candhi kotoran Sriti. Ngene iki lho dulur. Jane iki ya berhasil dinggoni. Ya mbiyen ya wis bolak-balik adol, tapi saya suwe saya murah dengarah ora payu. Lho, kenyataane ngene iki lho. Ewon iki no manuke no ewon, kotorane dadi candhi kaya ngene iki lho. Wes persis candhi, hebat Sriti ngono jane. Iso gawe candhi. Lho,